Semar modar iki. Us. Pantem modar kok ora. Karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Mongko Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditundhung karo Ndara Werkudara. Lah iya, Pustaka Jamus Klimasada diboyong sinuwun Darawati. Heeh. Mulane kuwi. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Ngene wae Tru kowe sang ora. Sangu dikumpulke ayo tuku pethi. Heeh. Diukur awake Semar. Ora ana sing cukup. Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to. Aku pancen ndek cita-cita ya, Tru. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madheg pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku iki pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ora gleleng. Nah, loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngapa-ngapa siap. Takon joget we manut kok. Bola apa-apa karo dhuwit ya. Wong waras we karo dhuwit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Tru. Lah iya wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali nang Karang Kadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong, nek bapak midanget ature awake dhewe Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Klimasada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kuwi rak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge, Pak, Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Klimasada ilang terus. Mantane terus pendana. Terus anu nggon komputer mak. Kuwi apa kuwi? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit titit nek mati terus disetrum dadane jeduk nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedelo, mati meneh. Wah, ngeri ya, Tru. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak ki tumindake apik kok lara, ayo. Monggo wong tumindake apik ki nuwun sewu lho. Nek sedo mesti ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le sedo. Nek wong tumindake apik. Berarti nek ngono bapak iki urung wancine tekaning pati. Oh, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek Negara Ngamarta aku ora seneng nek geger karo putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandra Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak. Mbuh, kanane bapak engko mari apa mati wis pasrah sing gawe urip. Yo, mangkat bae, Tru. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi. Wah, cilaka iki, Gong. Wah, wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tengok-tengok ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Ndra. Kowe nang Ngamarta gawe kisruh. Nyo tampan ana dies. Pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar. Ora satok tetah to. Ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak kowe sing nemtokke lakon apa piye? Urung karuan kok ya. Weh, Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelang ya. Nuwun sampun Den. Sampeyan rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura? Ora. Dinuta Kang Rama? Ora. Ning diutus Prabu Puntadewa. Kon hukum gantung karo kowe Pedro. Kono minggatno? Kono minggatno? Senengane ngedeg-deg iki ora. Wedi rewe. Rama. Ayo wedi tuku mati ora wedi. Lah terus kersane diutus sinten? Ora ana sing kongkon. Modar kowe. Aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe, Pedro. Mergo aku ki nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyok tampan ana, Pedro. Cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep ki tratapan ya ora. Aku sing nang mburi kowe tratapan kok. Apa meneh kowe? Tru, Nun, kowe tak kandhani nggih. Kowe disalahke karo bapak. Salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Ndara Karkaca Ndawantarja. Heeh. Do
kon nyekel kowe. Mudhar kowe. Karo Bagya. Mudhar kowe. Kula melu to. Waduh. Wis ngringkel nang sel, Gong. Wis ditrimake arep ngopo? Wis ayo gek nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis jan cilaka iki wis. Aku padahal wis kapok. Ora kapok, tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndara Antasena iki rasa dadak glo, tangane wis mlebu sak njupuk kecrek. Minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Raka goleki kula wong loro. Heeh. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaja, Kakang Antarja. Aku iki wong duwe jati diri arep ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tau tak atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngoten iki lho. Dasare SDM-e tinggi, piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih to? Heeh. Terus selanjutnya kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lakon ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaja, Kakang Antarja. Waduh. Piye, Gong? ah ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Garwaja, Ndara Antarja. Ah terus sampean mrene ngopo? Ngabari ngono kuwi tok. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh. Mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok ngelek-elek. Aku gampang malih apa wonge. Men aku. Wis sak karepku to. Lah iya ora. Ning kowe tak belani aja kuwatir. Carane menengo wong loro kene. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Mendo bingung, mendo kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Gelem ya. Purun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapak Jodipati. Oke. Gleleng iki, Tru. Gleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndara Antasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga. Terus sing asli teka. Sopo iki? Madani aku. Tis. Wah, ana Werkudara sijine idak cangkemmu cerot. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gowa gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Men. Sangleleng ya wajahe. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Iya, Tru ya. Wis saiki do merem, sedakep matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Luku Batak. Bathok. Kuwi wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat. Muga-muga kelakon penjangkaku, Tru. Oh, mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana. Ical wujuding Kelurahan Petruk kantong bolong semawur Kelurahan Bagong Wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara.